Mangkat kerja ning Jepara Bolo. Halo Bolo, iki ceritane aku lagi noto-noto sandangan cah. Noto-noto sandangan kanggo tak go mangkat solan salin ning Jepara bakale. Lah iki bengi aku prepare bengi cah. Ben mengko nak esuk ben ora apa ya. Ben ora gugur nak pas mangkat, ben ora ono sing ketinggalan nak pas mangkat. Iki aku tak lempiti kaosku ya. Tak lebokno tas siji iki. Nah iki singkat cerita wis tak lebokno kabeh gari turu sesuk-esuk gari cus mangkat ning Jepara. Singkat cerita iki esuk-esuk aku wis diparani kancaku. Ki aku metu dalan lor desa lho cah. Nah iki aku runggu helm cah, soalnya helmku tak tinggal ning gone kancaku. Ki ape ning gone kancaku. Lah iki wis tekan omahe kancaku cah. Ngipo alat-alat sik engko lagi mangkat. Lah iki aku wis mangkat cah. Iki aku metu ngendi yo? Metu cangkring lho cah. Jurusanne dempet yo. Kok dempet wis pokoke arah ning cangkring cah. Iki ujug-ujug aku wis tekan Mijen cah. Iki Mijen ambil nganan iku lho sing sekolahan SMK ta SMA ya aku lali. Singkat cerita iki tekan bundaran Ngabul cah Jepara. Sing ono patunge sing wong kene mesti reti iki bundaran Ngabul ya iki. Aku ambil iki cah sing dalan lurus ngiri pokoke. Lah iki aku lagi ngepom cah, soalnya montore kancaku ki butuh amunisi, bensine wis entek cah. Ki aku ngenteni ning kene. Lah iki sadurunge tekan gone aku tuku es teh cah, soalnya mulai pol hewane. Lah iki cah wis tekan barang iki barangnya wis nduk kene kawit jam esuk arek jam 6 tah jam piro iki aku engko bakal ngedono sik karo kancaku lek proyek cah volume gede lumayan iki lagi aku wong loro bakal tak dono sik wong loro iki ya. Lah iki singkat cerita ki wis barang wis mudhun kabeh sien wis kosel kabeh cah semene akeh barang tak dono iki mau iki ngasunan ya istirahat duhuran ngono kae aku golek madange nduk pinggir JOP cah iki soalnya nduk andingan JOP proyeke. Lah iki proses munggahno jaringan kanal C ngono kae lho tunggahno ning lantai 2 soalnya iki berlantai cah. Lah iki kene barange ning kene wah yes lempoh pol aku cacah. Lah iki barange tusung mendur ning kono mau. Singkat cerita iki wis wayahe budalan ape magrib. Wah yo wayahe golek nggon turu cah iki soalnya ora turu nduk proyek. Turune ning kaya perumahan ngono. Sadurunge ning perumahan iki mangan sik cah. Mangan kucingan. Lah iki kucingane cah. Oke cah, sekian dan terima kasih video kali ini cah.